Bismillahirrahmanirrahim. Ini kanjeng Nabi khutbah ala mimbari Rasulillah tasyahada qabla Abi Bakr faqala amma ba'di. Di hadis saking Anas bin Malik amma ba'du fakhtara wa rasuli. Fakhtara mongko milih sapa Allah li rasulihi maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Milih alladzi ing perkara sakit derajat, sakit macam-macam. Indahu mungguwe apa? Maksudnya perkara sing berarti menurut pandangan Allah alal ladzi ngalahno ing atase perkara. Alal ladzi ngalahno ing atase perkara indagum kang ana sanding sira kabeh. Wa hadzal kitab utawi ikhlas kitab rupane Al-Qur'an alladzi rupane kitab. Hadang kang nunjukna sapa Allah bi iklan hadzal kitab. Rasulakum ing utusane Allah. Utusan sira kabeh, utusane Allah ning sira kabeh. Fa kudu mongko ngalapo sira kabeh iki iklan hadal kitab. Dadu mongko entuk petunjuk sira kabeh. Wa inna ma hadza wa angisne nunjukna sapa Allah bihi iklan ikilah kitab Rasulahu ing utusane Allah. Haddatsana Musa bin Ismail haddatsana Wuhaib an Khalid an Ikrimah bin Abbasin qala. Dhammani ilaihin nabi. Doman dekapno, maksudnya dekapno, dirangkulno, cara Jawa dirangkul. Doman dekapno tong rangkulno ni ingsun ilahi maring kanjeng Nabi, sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngrangkulno Ibnu Abbas teng kanjeng Nabi piyambak. Wa qala lan dawuh sapa Nabi, Allahumma alimhu kitab. Allahumma da'wa alimhu kula aturi mulang panjenengan du ing Ibnu Abbas. Jenengan ulang alkitab ing kitab, maksudnya teng Quran. Haddatsana Abdullah bin Subbah haddatsana Mu'tamir qala sami'tu Aufan anna Abul Minhal haddatsana anna sa'atani Abul Minhal kisami Abarzah qala dawu sapa Abu Barzah qala dawu sapa Abu Barzah inna wa yukhnikum aw na'asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inna wa sa'atani Allah taala yukhnikum iku nyemugeno sapa Allah memperkaya ya nyugeno napa mawon gitu. Inna wa sak temene Allah yuhnikum nyemugeno sapa Allah atau memperkaya sapa Allah kum ing sira kabeh. Auna asakum utawa gawe derajat sapa Allah, utawa ngangkat derajat sapa Allah. Kum ing sira kabeh. Allah nyugeno kowe utawa ngangkat derajat kowe bil Islam lan anane Islam. Bil Islam lan anane Islam wa bi Muhammadin kelawan anane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ismail haddatsani Malik an Abdillah bin Dinar an Abdullah bin Umar kataba ila Abdul Malik bin Marwan yubayyu wa ukirra bi dzalika bisami wa taati ala sunnatillah wa sunnati rasulih fi mattaqah babun qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam ku isu wa jawami'il kalim haddatsana Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Ibrahim bin Sa'ad an Ibnu Syihab an Sa'id bin Musayyab an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bu istu bi jawami'il kalim. Bu itu dan utus sapa ingsun bi jawami'il kalimi kelawan kalimat-kalimat sing jamiah, kalimat-kalimat sing komplit, sing cara sakniki komprehensif sing komplit. Wa nusir tulan den tulungi sapa ingsun biruk bi kelawan anane ndredeg-ndredege musuh. Wa nama analan ing dalam antarane uta ingsun guna imun turu. Roe tu ningali ingsun ni ing ingsun dhewe. Tak tingali uti tu ingkang den paringi sapa ingsun. Bi mafatihi khazainil ardi kelawan kunci-kuncine khazanah bumi. Kawedian maka den letakna apa khazainul ardi dia di dalam tangan ingsun. Wa qala lan dawuh ta komentar sapa Abu Hurairah. Fata dhata mongko teman-teman wis tindakan wis mangkat wis kabundut ngene sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum haliti sira kabeh utal ghusuna iku padha napa wae. Ngeleti cara basa kasar iki pancen kudu maknane kasar ngeleti sira kabeh hak ing khazainul ardi autar ghusuna utawa nak makna kamu sene nyusoni maksudnya ngeleti wa antum autar ghusuna utawa ngeleti sira kabeh maksudnya rakus sira kabeh hak ing khazainul ardi au kalimatan utawa Abu Hurairah dawuh ing kalimat tusbihu kang nirupane apa kalimat hak ing hadil kalimat. Haddatsana Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana an Sa'id an Nabi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi ma minal anbiya'i nabiyyun
Ora ana iku setengah sangi pira-pira nabi utai nabi illa utia kecuali yen to den paringi minal ayati sangi ayat. Ma apa perkara mislu kang sepadane mak uminat den imani apa mak uminat den percaya sapa nabi utawa apa mak kami. Aw amana utawa dadi iman ali ngatasé nabi sapa abbas karo manusa. Wa inna maka nang sine ana apa Allah di perkara uti itu kan den paringi sapa ingsun wahyu rupa wahyu. Aw ka ingkang wahyu ana ing wahyu sapa Allah ilaiya maring ingsun. Farju mongko arep-arep sapa ingsun anli sak temne ingsun iku aktaruhu. Iku aki-aki ambiya apane tabian pengikuti yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Sakun al-ittida bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulillahi ta'ala waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alan kula aturi damel panjenengan ing kita lil muttaqina kedhe pira-pira wong sing takwa imaman ing imam ing panutan. Kala dawuh sapa ikilah Abu Hurairah utawa sapa Naktadi biman qoblana. Naktadi ingkang anut kita biman kelan wong qoblana kang sedurunge kita. Wayak tadilan anut binakan kita sapa man wong badana kang sawise kita. Salah ke mana iki? Wa qalan dawa sapa Ibnu Aun salah. Utawi iki kono barang telu, ukip burunna kang seneng ingsun benda ing salah. Linafsi kedhi awak dhewe ingsun wal ikhwan lan kedue dulur-dulur Islam ingsun. Rupane hadhihi sunnatu ayyata'allamu wa yas'alu an asfar. Amin. Hadhihi sunnatu rupane ikilah sunnah. Nggih sunnah nabawiyah jadi sunnah. Ayyata'allamu ing yen to belajar sapa wong akeh, sapa ikhwan, sapa wong Islam kabeh ing sunnah. Ora belajar tok wa yas'alu lan takok sapa wong Islam anha tentang sunnah, saking perihal sunnah nabawiyah. Nomor kali wal Qur'anu lan Qur'an. Ayat tafahamuhu ing yen to maksa paham sapa nas. Tafahum maknane mboten paham nek maksa paham. Ayat tafahamuhu yen to berusaha paham sapa nas ing Quran. Wa ta'allan takok sapa ngake andu saking Quran. Wa yad'un nas ila min khairin. Lan yen to ora padha ninggal sapa manusa, ora ninggal sapa ngake anasa ing ora ninggal kenangan maksudnya to memori utawa napa mawon. Ila min khairin kecuali saking kaapian, ila min khairin kecuali saking kaapian. Kemudian itu makna dasar yang mungkin Pulau Waca Malih satu halaman gitu, menurut terangkan. Ini di Bismillahirrahmanirrahim. Hadis niki nerosaken hadis ini riwayat Muslim sami gitu. Terus kemarin pun kalau terangkan riwayat bahwa semua nabi itu telah memakai hak doa mustajabnya gitu, telah memakai hak mukjizatnya. Nabi Musa angsal tongkat, Nabi Sinten Sulaiman angsal kerajaan, terus nabi-nabi yang lain sudah memakai hak apa? Mukjizat. Nabi Isa saged nguripno wong mati, saged nguripno wong pijat. Kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu tidak memakai hak mukjizatnya karena beliau bangga dengan manhaj, ya, dengan konsep yang bernama apa kita buat. Ini Quran. Ini mau kalau terangkan pas ngaji Muslim ini ya. Dan itu hadis Muslim itu sama persis dengan riwayat Bukhari ini. Nah, riwayat Bukhari ini ma minal anbiya'i nabiyyun illa qad utiya minal ayat ma misluhu umina au amana alaihi nawab basad. Ini penting lah. Terus kenapa kalau milih tema ini gini? Ini sitok-sitokan kalau terangkan yang mulai hadatsana Abdullah berarti hadis kedua gitu. Satu-satu dia kalau terang. Hadatsana Abdullah bin Subah, hadatsana Mu'tamir, qala sami'tu Aufan, anna Abal min hal hadatsahu, annahu sami'a Aba Barzah qala. Inna wa yuhnikum auna asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau terang sitok-sitok ya. Agna yuhni iznaan, artinya itu membuat cukup. Cukup itu sakit secara materi, sakit secara rohani, sakit secara mental. Nah, asa itu artinya mendinamiskan. Ada dinamika, ya. Ada semangat, ada dinamika, terus ada target. Ya, inti asa maknanya gumregak. Utawa napa? Wonten napa? Target, wonten dinamika. Ini ruangno ya. Wonten napa? Dinamika. Kenapa saya milih hadis ini? Berpuluh-puluh tahun sing lalu nih, pulau zaman umur 19 tahun, 16 tahun. Sayyidina Umar itu sering pidato
Saya bangga dengan Islam. Dari Sayyidina Umar, saya bangga dengan apa? Islam. Terus sekarang di Abi Barzah juga gitu. Allah itu menjadikan kamu kaya. Kaya karena Islam dan karena Muhammad. Ini rumah nangis. Niki hadis riwayat Bukhari guys. As-Sahihul Kutub. Nggak ada kitab bilang ini sinten Bukhari kalian apa? Muslim. Jadi mesti sahihnya. Tidak ada masalah lain. Ingatan kalau terangkan. Niki penting ya. Kangge iman di zaman akhir. Jadi jenenge kowe mati ben pantes, nak mati ben pantes. Walhasil nak mati ben apa? Pantes. Penting mati pantes. Urip ora pantes matine napa? Ora pantes. Urip kere matine napa? Kere. Kita sekarang hidup di zaman modern, di mana orang demi sebuah negara juga berani meninggal. Kayak sumpah apa dharma atau sumpah apa saja tentang militer, orang berani mati demi negara. Bajingan demi berani mati, berani resiko demi bajing. Begitu juga LSM, demi gerakannya berani berhadapan-hadapan dengan apa? Negara. Sampai dibui partai-partai kiri, sampai dibui, sampai dibantai. Kemudian kalau era liberal, orang berani mati itu demi makhluk yang bernama demokrasi. Demokrasi, buat pangeran, buat keluarga jelas, tapi uang wani mati, wani berjuang demi makhluk yang jenis apa? Demokrasi. Muni demokrasi, demokratisasi itu wani mati. Sekarang dengan adanya Islam, itu kita punya satu ideologi sendiri. Bahwa kalau kita berani resiko ya karena Islam, berani mati juga demi apa? Islam. Punya cita-cita, punya tahapan-tahapan cita-cita juga demi apa? Islam. Ini penting kalau terangkan. Karena setelah era modern, mati alal Islam itu butuh nyali. Karena kita kalah dengan jargon-jargon kayak orang berjuang demi demokratisasi, demi kesejahteraan, demi kebahagiaan. Ini kurang tenan nggih, sampe nak kepengin mati Islam. Kula nu anyaran nikah, niku pertama kula nu derenge nikah, derenge akad niku metuki mertua kula mbek bagus. Kula hanya punya biat satu. Kula mboten usah didongakno sejahtera atau bahagia. Wae kula dongakno nak rapi ya demi Islam, nak mati demi napa? Islam. Ini penting kalau terangkan. Sekarang loh, saat usia madon, itu mesti Islam bener loh, paham ya? Kita ini sering menjelmakan ya, personifikasi cara bahasa intelek. Barang yang nggak jelas ini kita doakan. Misalnya kalau orang berkeluarga itu ingin bahagia, ingin sejahtera. Kalau bernegara ingin demokratis. Kalau LSM ingin kiri itu dianggap kanan. Walhasil kita punya jargon-jargon, tahu-tahu ada ideologi baru di luar ideologi Islam, yaitu demokratisasi, kesejahteraan, kebahagiaan. Dan demi itu kita berani mati. Wong kepen sejahtera diruangi merantau ke Papua, merantau wong Madura nanti merantau ke budi-budi. Wong demi punya uang mengarungi lautan. Andai kan tidak ada jargon yang bernama Islam, lalu semua ini adalah haba mansura, ini tidak bisa kamu panen, haba apa? Mansur. Beda kalau ada Islam. Misalnya kayak golek duit bisa berjuang. Ingin demokrasi supaya agama ditegakkan. Misalnya ingin sejahtera biar bisa menjalankan Islam secara apa? Baik. Ini penting kalau terangkan ya, karena sekarang itu kelihatan sekali ya. Dan hadis ini nanti dipadukan sama nanti hadis yang qala Ibnu Aun gitu. Ada 3 hal yang harus sering kita bicarakan. Ini rumah tenan masalah Mas. Ini memang agak berat ya, tapi rumah tenan. Pertama yaitu sunnah nabawiyah. Kedua adalah tentang Quran. Ayyatafahamu anhu wa yas'aluna apa? Misalnya ngeten nggih, contoh gampang sing mun ngalami urip ya, sampean-sampean ngalami urip. Kalau sampean nekani konvensi atau nekani deklarasi, ini rumah tenan. Misalnya nekani deklarasi Partai Demokrat atau Partai Golkar atau partai apa saja. Di situ itu nanti akan kelihatan bahwa tema terpenting itu adalah ekonomi kerakyatan, mensejahterakan apa? Rakyat. Kalau kamu datang melok seminar bintang pamungkas, itu penting golput, paham ya? Mbok anak-anak Madun Mustafa sementing mutung atau lara ati misalnya. Paham ya? Mau anak-anak seminar Ruhin, penting urip itu ngeran kabeh kesane pengiran iki ra jelas maksud e piye. Oh, wong santri ora di duwe pokoke kabeh kersane pengiran iki maksud piye ora jelas. Paham. Ndak artinya niki rumah tenan nggih.
Niki kalau istikharah tenan nggih ilmu. Sebuah wacana atau tema sekali digulirkan, maka akan menjadi paham, akan menjadi tema, akan tergambar di hati kamu. Setelah tergambar di hati kamu, maka kamu akan menuju situ. Misalnya kamu ingin sejahtera, maka menuju sejahtera. Ingin demokratisasi, maka kamu meras otak bagaimana bikin undang-undang yang menjamin demokratisasi. Yang pro ekonomi kerakyatan juga akan mikir semaksimal mungkin bagaimana menjamin undang-undang sistem perbankan yang pro apa? Rakyat. Jadi semua otaknya, hatinya akan tertuju ke sana. Itu beda dengan kita kalau dari awal background-nya kita buah. Background-nya adalah Islam. Kalau background kita Islam, ya yang semua cita-cita kita, tahapan cita-cita kita, semuanya demi Islam. Misalnya kados kula nggih, mulang Mustafa, Ruhin. Saya wong ra kanggo, tapi pikiran kula niku kan nak Ruhin Islame bener paling gak ditularno anake, wong nularno bojone ra gelem, malah dibegat bojone. Tapi tahapannya demi apa? Islam. Saya ngajar di sini, iso nyebar sunah Nabi. Lalu kalau nanti sholat hajat ini rahasia, gitu. Tapi kalau ulang karena ini penting. Saya itu pernah sholat hajat. Ya Allah, nak ono wong terkenal wali kayak Hamid Pasuruan, Bang Hasan Wangri. Niku Islam untung nopo rugi. Lah aku fair loh. Islam untung nopo rugi. Angen-angen itu Islam ya untung. Pemenang sing terkenal wali malah untung. Kulo angen-angen ngeten. Kulo piyambak pribadi. Banyak orang meyakini saya alim, banyak orang meyakini saya wali. Kulo nggih mikir, apa itu istidraj dari Allah, apa itu rahmat bagi Islam. Tahu saya era politik koyo ngeten, tak angen-angen ku untung. Islam itu untung. Tak niki wong wis gak roh pangeran tenan. Jadi misalnya wong bangga, orang itu loh. Orang dekatnya SBY itu banggane ra karo. Sing kenale bangga, apa meneh sing dekat tenan. Soal kiai ning ndi itu orang itu loh dekatnya Yusuf Kala, dekatnya Sultan Hameng. Itu orang bangga, sing dikenal yo bangga, sing maklarno nggih napa? Kita ini sudah tidak bisa bangga dengan status-status kita disebut iku lho Abdullah kan gak keren. Kita jadi asisten SBY, Soeharto, Sukala kok keren, tapi asisten pangeran gak napa? Artinya kita harus kembali lagi ke Islam bahwa secara terminologi, secara kebahasaan, secara istilah, secara kultural kita diam-diam sudah tergusur, sudah ke kiri, paham ya? Lo mboten anti SBY, mboten anti Sukala, mboten ora sama anti sing lawan dhewe akeh, sing seneng wis napa? Kalau ke kerajaan dewi sebenarnya nggak tahu lihat. Ya kerajaan dewi kerajaan apa? Iya. Tidak nih kalau terangkan. Pulau sebagai orang Jawa, kadang nggak nyaman ketika dikatakan saya alim, saya wali. Kadang ya tidak nyaman. Tapi ini lebih baik untuk menjaga konstitusi Islam, di mana orang Islam masih bangga kenal orang yang paham kitab Allah, kenal orang yang dekat dengan Allah. Ben wong Islam cek waras gamane bangga kenal wong sing kesebut alim, kesebut wali. Soal hakikate wong wali ora wawahu napa? Tapi konstitusi Islam masih benar di mana orang bangga yang berbau-bau Allah. Paham ya seorang muslim bangga yang berbau-bau napa? Allah. Kok saiki nemes. Wong kiai gedhe wong alim kok bangga perkara kenal SBY. Kok kenal wong dekate SBY. Wong diceritakno. Itu orang dekatnya apa? SBY semua bonus warga lagi. Enggak, karena kita Islam, terminologi kita bangga ndak wong iso bonus warga ta ora? Kita Islam, pakai istilah Islam tentu bangga kita iso bonus warga utawa neraka. Kecuali kamu pakai terminologi kapitalis, bangga iso ngentokno dhuwit ta ora? Lah kowe kepen terminologi ideologi kapitalis apa Islam? Kalau ideologi kita Islam bangga kita wong iso nyuwargakno ta ora? Lah nek ideologi kapitalis ya ngukur wong iso nyugihno tau? Paham ya? Kula boten kritik sing mafianan politik boten kula boten. Justru kula lurusno. Paham ya? Lho ndak masalah, misalnya jemben mungkin tegur kula nggih mafianan politik. Saya arah potongan koyo kowe lah maksud saya misal. Mergo awale beda, paham ya? Desaine menapa? Desain utek akibae menapa? Ndak niki kula cerita mawon nggih. Inna waha, ya, rofa'akum bil Islam. Nah, dawai Sayyidina Umar rofa'akum bil Islam. Nah, mereka yuhnikum awna asakum bil Islam.
Yang namanya Islam itu apa? Islam itu yang mulai iman kepada Allah, kepada malaikatnya Allah, kepada surga, kepada neraka, iman yang berbau-bau akhirat itu namanya Islam. Tapi sekarang kita sudah tahu-tahu lupa. Wong banggane ra karuan nak ditamoni wong dekate SBY, wong dekate Yusuf. Kok tanggane dipukruli, kok tanggane lah mukrola tanggane wong itu lho, kayak ngono lah parke SBY, parke Yusuf. Atau parke kancane. Itu banggane ra karuan. Padahal ideologi kita Islam, kalau ideologi kita Islam, cara berpikir kita, siapa saja yang menunjukkan kita ilallah atau ilal jannah, yaitu teman kita. Paham ya? Lalu kalau cek seneng ya, artinya masih seneng lah. Kita ini masih waras ya. Sering bangga dengan orang-orang yang disebut wali, disebut alim. Karena kalau lu bisa wae karo kan sebenarnya butuh warga, mereka nak ketemu SBC ra nyucuk ketemu kelon nyucuk. Jadi bisa wae karo kan iso wae malah butuh warga liwat jalur ngono ae, enteng. Lalu kalau dicuk perpati gelem, mari cepet nggone warga. Artinya dia sudah tertanam lebih hormat ulama ketimbang pejabat. Paham? Ya lo, aku wiling-wilingan kan, aku itu cek Islam, Pak. Mana wiling-wilingan, nak kayak apa? Lho boten iki tenang, kula pikir tenang. Kalau ngaji teng putih-putih mesti dengan ada emosi, kita ini sudah kacau. Begitu juga dosane bakat iki rungokno. Dosane bakat itu ya dosa. Misale bakat ngeten ya. Niki dawuh Ibnu Anwar, wal Quran ayyatafahamu wa yasalu andono kata-kata wa yasalu. Misale contoh kula mau sing gampang. Bener ora tak contohno awakku dhewe ben resikone tak tanggung dhewe. Kena resiko ku ora pati wani. Gawe dikualat bareng. Kalau potongan rang arah doyan kualat, rang arah mandi terus pas ngomong rang arah mandi. Quran itu harus sering dibicarakan. Kemudian karena sering dibicarakan akan menjadi tema utama. Setelah menjadi tema utama akan menjadi pergerakan. Misalnya kayak kulon tuh putih-putih mulang tafsir, ketok ngalim Quran. Garono tamu ya takok, Gus tafsir Bedawi kalian Ibnu Katsir cara jenengan saya pundi. Ada ngono wong sowan wajah Gus ayat niki artinya sepundi. Akhirnya Quran menjadi bahan diskusi. Dan waras karena ini orang Islam ditatapai wong Islam. Waras kan wong Islam bakat dua orang waras bertemu. Tapi kalau kamu misalnya sebagai ulama, sebagai kiamen bakat maslahat dia SBY BJK presiden, wong takok ya bakasiku, kowe ketemu tanggang ya bakasiku ning warung ya bakat. Iku pangeran tapi mbok bokak. Karena kamu temakan, maka akan dibicarakan terus. Dan setelah dibicarakan terus, akan menggusur energi kamu, keislaman kamu. Terus soal sekedar, apa tidak boleh? Boleh, tapi sekadarnya. Masuk bakas makhluk luwih sering timbang bakas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kita anti, tidak dalam rangka anti. Betapa tersingkirnya kita dari aroma-aroma surgawi. Dari pangeran Raihanul Jannah. Wong sing model ngene iki gak mambu ambune swarga. Wong bakasane rambu akhirat blas kok mambu napa? Swarga. Wong bakasane mau ambu dhuwit, jabatan, kekuasaan. Kok penak bakasane ambu donya kok njaluk ambu swarga. Pangeran ora pintu, kok padha ambu swarga ada aku, ada Rofin. Ndak ini penting kula aturaken. Makanya dari Ibnu Amun, nak kowe wong alim kon sering bakas Quran, dengan sering dibahas akan menjadi tema utama dan ini akan menjadi pergerakan. Ya pergerakan toh, misalnya kalau kula sering ngomong Quran, aku kan ngaji Gus Bak wong alim Quran. Mbok sing ra seneng ben nandingi ngalime Gus Bak akhire sinau kan lumayan toh. Jadi ada masalah, orang kudu seneng. Lho kula biasa ngomong ngeten sekarang tuh biasa. Lah kalau seneng tadi itu gampang kok. Wong cara kompetisi secara fair, cara Pak SBY yang enggak seneng silakan kompetisi secara apa? Fair. Secara siat. Padha kalau sebagai wong alim ayo kompetisi secara apa? Fair. Gak ada masalah. Yang jelas aku sahabat tunggu. Terus yang penyanyi lagi ngapal lo satu. Kalau mau tafsir wes kesel, tak kalau mau jalan golek mujid. Wah, ya ketinggalan apa aturan. Wah, mati. Iku tuh kali SBY wes kandidat terkuat sing lingo nyanyi nggo partai ora lolos ya abot no Mas. Sora wes kaduwen. Boten artinya kita fair ya. Coba ya kita latih ya. Bahwa setelah kita Islam, maka semua motivasi kita, semua bais kita, semua yang terkait dengan elemen-elemen yang ada di diri kita semuanya adalah berbau napa? Islam.
Kita ini jangan didikte oleh bahasa-bahasa yang diciptakan manusia. Cara Quran in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa ba'ukum ma nazalallahu biha napa min sultan. Itu nama yang kamu ciptakan sendiri, sebetulnya tidak ada apa-apa. Misalnya kowe mati demi demokrasi, apa demokrasi pangeran sing nyafaati kowe nak ning akhirat. Kok mbok rewangi wani napa? Mati. Wonten tiyang sekuler niku akhire Islami soleh. Padahal dulu pejuang LSM, pejuang demokratisasi. Dia nabe mati ku sadar. Buat demokratisasi secara rasional memang benar. Tapi nek ning akhirat itu demokrasi ku wujude piye? Apa iso nyapaati ya? Kok tak bilani nganti wani napa? Memang saya demokratis. Kita demokrasi artinya ada orang beda pendapat enggak apa-apa. Orang menyuarakan hal yang beda dengan kita tidak apa-apa. Itu kita sebut dengan demokratisasi. Dalam bahasa-bahasa sekarang yang begitu disebut demokrasi. Tapi sebetulnya kan kita punya bahasa sendiri. Misalnya, wong kok beda kowe cara kowe piye ra piye, manjen pangeran kersane gaya aku beda kan gampang. Kenapa kita lebih kedekte dengan bahasa-bahasa yang diciptakan manusia ketimbang bahasa yang dianjurkan Islam dipandukan oleh napa? Ini penting kula aturaken iki. Jadi setelah jargon itu dimulai, maka semua pergerakan akan menuju ke situ. Misalnya demokratisasi, orang menuju situ. Orang LSM menyuarakan kerakyatan, orang menuju ke situ. Orang gay, orang lesbian menyuarakan hak asasi, menuju ke situ. Sampai ingin diabsahkan kawin antar gay, antar lesbi. Sama, kamu tidak milih Islam atau milih Islam sama. Sama-sama nanti ada jargon atau target yang kita akan menuju ke sana. Nah, bodoh-bodoh menuju kan kita lebih baik menuju ke apa? Islam. Kalau lah bukan masalah, gitu. Misalnya kasus pulau piyambak, gitu, dukung salah siji calon presiden. Ya tidak apa-apa kita bicarakan di sak kadare. Kalau sering nonton tamu tangklat, jangan milih sinten, ya, milih pangeran. Bukan maksudnya presidennya milih sinten. Lah ya tak perhitung no, pangeran. Aku milih apa tak perhitung no. Orang be kue maksudnya. Akhirnya dia iku ora tertarik, ngerti kalau cara Jawa nu dianggap tengah. Wong ngomong bener kok dianggap napa? Oleh kurang ajar. Ya ngaku wong kalih tak kok milih sapa. Ya milih sapa sing cara pangeran bener. Tapi carane siji cara tapi semoga perhitungan, aku perhitungan pangeran nganggo hitung-hitungan apa? Kita ini sudah tergusur lama, semenjak era khilafah. Ibnu Umar, ini kalau cerita tentang hadis saya. Ibnu Umar suatu saat teng masjid, wonten tiyang merasa pahlawan kalau bela Ali. Juga ada yang merasa pahlawan kalau bela Muawiyah. Dan mereka berdalih waqatiluhum hatta la takuna napa fitnah. Orang tuh harus perang sampai yang berbau fitnah, provokasi dan macam-macam itu hilang. Jadi kudu jelas nah Ali bin Ali tok, nah Muawiyah tok. Pokoknya yang mengganjal dalam sebuah negara itu dihilangkan. Ibnu Umar rawuh. Niku teng riwayat Bukhari, Ibnu Umar rawuh. Kowe iku salah paham, kowe goblok kabeh, salah paham. Ayat iku waqatiluhum hatta la takuna fitnaton waqatiluhum hatta la takuna syirkun. Kita dulu perang itu untuk menghapus kemusyrikan, menghapus khurafat, menghapus kemusyrikan. Walaisa kita likum alal mulki, ora kaya kowe perang demi berebut kekuasaan. Ini penting kalau jadi era Ibnu Umar itu orang sudah mulai minggir, sudah mulai ke kiri. Di mana jargon-jargon kekuasaan itu sudah lebih kuat timbang jargon Islam. Nak kula pribadi ya, sebagai ulama. Nggih. Iku tetap syukur. Kula ngukure pokoke masjid, kula mun bolak-balik ngatur teng mriki, kula pokoke ngukure iku salat mek masjid. As-shalatu imaduddin. Dadi kula niteni presiden mulai Soekarno, Soeharto sampai SBY niteni angger ra ono presiden sing kiyate nutup masjid. Wong Islam jek seneng salat tak lemake. Mergo cara Islam perhitungane agar konstitusi sing jenenge salat itu lancar, nggih dianggap Islam napa? Lancar. Mergo as-shalat napa? Ibadah. Tapi karena kita cara berpikir kapitalis, cara berpikir materialistik, nah presiden itu roh pondok. Jadi nak proposal go pondok ini pun perhitungan kapitalis, paham ya? Pun perhitungan apa? Dan alasannya sampean, tapi nak pondok maju kan Islam ya maju. Pondok sing ora wae jenengan sing maju mun kata, ora trimo ya. Maksudnya ya pondok maju sing pondok edekne. Nah pondok wong liya ora maju lah.
Nah ya misalnya sing adani ngono. Mun kathah padha sing maju, sing dereng maju ae jenengan. Iku atuh galoro partai kampanye wong anut kiai nggih ben slamet donya akhirat. Mun anut kiai, Mbak, tapi kiai kula P3. Paham ya? Mbak sing kiai P3 dipantang pun anut kiai Mbah Sumak tepaan kiai kula PKN. Ini namanya jargon. Orang kan menciptakan jargonnya napa? Sendiri. Jadi zaman Ibnu Umar nih rungokno nggih. Zaman Ibnu Umar itu orang sudah mulai melenceng. Jargon-jargon bahwa kerajaan itu mendikte pun. Ini rungokno tenan ben sampean gak sesat. Ini itu terjadi di mana orang merasa kalau Muawiyah yang presiden, Imamul Muslimin maka akan lebih baik perang lawan Ali. Pro Ali juga melawan pro Muawiyah. Akhirnya ana satu kecelakaan. Ini ku wong sing ngrasa sok suci mergo ora melok perang, blas nganggep perebutan kekuasaan dosa. Nak ngono Ali Muawiyah padha-padha dosa. Padha-padha fasik, padha-padha gendul. Lah kelompok iki malah dadi khawarij. Wong sok suci Jadi golput itu mirip khawarij. Mirip napa? Mergo ora siap melihat fakta negara, fakta berbangsa dan bernegara. Ya ora iso urip ngoten ora iso. Akhirnya kaum Khawarij yo ngalalo darai Muawiyah, yo ngalalo darai. Memang sing bener tetap boten golput, ya kula lah boten golput. Ya tetap nilai. Cuma kan bisa dilihat kalau kita Islam, jargonnya kita hitung-hitungannya napa? Islam. Kan saged dihitung, ngitungnya pakai salat saja. Godawe Nabi as-salat imaduddin. Awal ma yuhasabul mar'u nggih napa salat. Saged dihitung. Misalnya ono presiden utawa pejabat, kok ora pati seneng basa-basi, hiburane ku salat, utawa padha-padha seneng nyumbang masjid, ya kita anggap baik. Wong tenggene hadis-hadis kekuasaan ketika ono raja dolim atau umarak dolim, ketika sahabat takok, "Afala nuqatilhum ya Rasulullah?" Apa sebaiknya pejabat-pejabat itu tidak kita perangi ya Rasulullah? Jawab Nabi itu, "La ma sallallahu." Jangan selagi masih apa? Sholat. Semenjak dulu, sahabat semua itu pakai ukurannya sholat. Sehingga sahabat yang merantau ke negeri seberang, di mana kerajaannya masih non-muslim, itu pakai ukuran raja sholatnya ndak, kalau sholat dilarang atau ndak. Ya, sholat dilarang atau ndak. Sehingga kalau kita terbiasa ngomong sholat, nanti kamu cara melihat calon presiden, calon bupati, calon gubernur, hitung-hitungannya juga gitu. Di potongan ambu banyu, tau ora. Paham ya? Raine rai mambu wudu ta ora mambu wudu. Kira-kira sing dikembangno iku salat apa persamaan harkat. Nah, persamaan harkat itu repot. Karena nanti suara WTS, suara bajingan itu sama. Jadi era demokrasi bebas itu umpama bajingan kok duwe 5 triliun. Wong iso tuku suara. Padahal mayoritas wong bajingan itu sing dadi napa? Ketua napa? Bajingan. Repote liberal atau demokratisasi ngoten. Suarane Ruben sing salat muni cilik, mbek suarane wong sing mulai cilik dadi lonte padha. Napa? Padha. Suarane bajingan sing suwene kriminal, ambek kiai sing salat mulai cilik iki padha napa? Sita. Padahal dalam bahasa fikih kan enggak, suara orang yang tidak soleh, fasik, itu tidak dihitung. Syahadatnya juga tidak dihitung, kesaksiannya ya tidak dihitung. Apalagi suara pemilihannya sama sekali tidak dihitung. Tapi kalau yang demokrasi kan dihitung semua. Jadi bisa dihitung. Saiki wong Indonesia misalnya sing soleh 30%. Nak 70% wong ra soleh kabeh, berarti presiden itu versi wong ra soleh. Kan saged napa? Saged dihitung. Karena dalam sistem demokratisasi, suara orang soleh, orang soleh. Nah sebab itu kalau kita terbiasa punya bergening yang bernama sholat, nanti akan terbiasa ngeten, misalnya ngeten. Calon presidennya mikir, Pak Yai itu pokoknya taruhannya gampang, agar aku bisa jaga kelangsungan sholat mesti dipilih. Nanti presidennya yang katut kita, bahwa kita sebagai suara rakyat, yang paling diperhitungkan apa? Sholat. Tapi nak kita kapitalis, calon presiden juga ngitung kita secara kapitalis. Tarife piro ya kiai sakmono itu. Akhire takok time.
Nah, sak Pak Yai iku pantese disangoni. Piye? Karena kita ya kapitalis, maka dia ngitung kita juga secara apa? Kapitalis. Paham ya? Ini perlu kalau aturakan teng mriki. Mergi sekarang jargon-jargon keislaman mulai tergusur oleh jargon yang kita ciptakan. Ane lewat ngaji niki gini kula niati kula istikharah iki. Quran iku bokas bakat. Nak mbok bakat dadekno pergerakan. Engko tasaul anidin ya urusan Quran. Mulane dari Ibnu coba sekarang contoh gampang itu Ki Arwani lah, contoh paling mudah. Ki Arwani itu kiai alim, apal Quran roh sata. Ora tahu bakas politik, ya ora tahu bakas duit. Bisa dibayangkan di era itu pun wong bakas senengane wong bakas duit. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nek jenenge wong tetep senengane bakas donya, bakas duit, bakas kesejahteraan. Tapi berhubung ada sosok Ki Arwani, pokoke bakasane tajwid. Carane muni dot tuh nganti kesel. Carane muni dot nganti napa? Kesel. Mari awe nganti pokoke ukurane gitu mlebu. Gamuni karena dibahas terus oleh Ki Arwani sak murid-muridé oleh Mbah Munawir sak murid-muridé. Akhire wong kepengin, wah mondok ning Mbah Munawir ben lanyah kaya Mbah Munawir. Mondok ning Mbah Arwani ben sabah kaya Mbah Arwani. Wong dibuka banget. Suwe-suwe wong yo tertarike kepengin maca tajwide bener macane wong dibuka banget. Jajal misalnya Ki Arwani ngomong ngene pisan, katut pisan misalnya ngomong katut jahiliyah. Yo ora ono gunane belajar tajwid bener. Kulen ora di dhuwit sumpah. Misalnya Ki Arwani bakatane ngono, iku tutut Islam napa? Lah dia saiki melo-melo ngono, wis mari tutup. Mulane kula ora tau keterusan ngene mboten nate. Mboten nate kula keterusan. Ngalim lara di dhuwit sumpah mboten nate kula keterusan. Kula biasa di soal iki lho, jenenge kan kowe iki gitu. Ya iki ora pede. Ya wong paling seneng pangeran ning donya ya sing ngrumat agamane Allah iku ngene pede. Karena kita ini melawan, sebetulnya kita tidak ingin sombong enggak, melawan orang yang sudah pede dengan uang, paham ya? Kan malah sing aku diarani sombong. Ku seneng apa diarani sombong, seneng duit diarani gak sombong. Ini ajaran opo? Sing bangga mbek Allah diarani sombong, sing bangga mbek duit diarani gak sombong. Gumgot sepuro pangeran bah jenengan. Lho coba ini bener Ibnu Aun. Wal Qur'an ayyatafahamuhu aw yas'alu. Wes contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani wong menang. Kula menangi Arwani. Bapak kula murid Ki Arwani. Kula nggih menangi beliau masih sugih. Istri beliau itu kebetulan masih keluarga mbah saya, buyut saya. Malah istri beliau kalau manggil mbah saya itu Budi. Jadi saya tahu betul. Akhirnya apa? Orang bergerak. Wong mondok niki Arwani kepengin khatam, kepengin hafid, kepengin makroje bener, ngono ati tingkat tinggi kepengin sab. Dan orang bangga padahal bar sab tetep kere. Bar hafid ya tetep. Tapi nek wis maca sesuai makhraj banggane ra karu. Itu betapa pentingnya dibakas dan konsisten. Sama seperti ada partai PRD bangga karena LSM di penjara ketuane bangga karena dibakas terus. Masa kita sing hafal Quran ra bangga mergo kere, iku ketua PRD di penjara, iku wis bangga. Kita sing hafal Quran gak tahu bangga, malah gaya ajaran anyar, kula hafal Quran ora di dhuwit sumpah. Iya karepe kuwi. Sing dimaksud iku piye? Lan kiai sing sering kula Fatihah itu kiai-kiai sing cara kula niku ngoten niku, model Ki Arwani. Model Badim Yati. Wong roe Badim Yati pokoke salat, deres Quran pulang iki kok. Coba kalau kamu pakai bahasa demokratisasi, orang kok nggak mau terlibat ke LSM-an, nggak terlibat urusan negara, maunya apa? Tapi kalau kita bicara tentang agama, akhirnya santri ini kepeniru. Wah, aku terawihku cek 2 jam, urung nandingi Badim Yati terawih suweng ini. Akhirnya jadi bakasan, tren terawih suweng. Gak ngakoni lah pokoknya jadi bakasan. Lho iku lumayan, artine ana wong sing isih tertarik tentang Islam. Karena kula nggih ngoten, kula diarani ngalim tafsir seneng mboten krana hadin nafsi mboten. Akhirnya orang tertarik ingin belajar napa? Murid Ki Arwani kata sing ngaji kula. Yang dulu ngaji dengan Ki Arwani sekarang ngaji sahabat. Kan kembang niku kata tentukan nggih, Kak. Mergo nerusno nggih. Zaman Ki Arwani ngaji tajwidnya, terus ulumul Quran diterusno ngaji kalian apa? Kula. Kebetulan kula nggih gadah darah Kudus. Buyut-buyut kula niku turunan Kudus. Artinya karena sering dibakat. Coba kalau saya batal wudu nih. Ngalim tafsir lan arah di dhuwit jebule sumpah.
Anggere ana santri ngomong ngono, anggere ana tamu ya ngomong. Terus ngapain kasih kan pikir, boleh bodoh ah. Akhirnya dia, wah Ustaz juga manusia. Wah berhubung bakat terus malah tertarik. Lho kula sering di tamu-tamu kiai-kiai ngalim nak takok kula. Cara jenengan iku tafsir Bedawi ya Ibnu Katsir apa iki? Ngeten urusan riwayat saya Ibnu Katsir nak Bedawi kan. Jadi wong tertarik. Akhirnya dia kok mulai kalau ada anak muka ngalim kok Gus Pak, dia juga bangga Gus mungkin kion nanti yang kok jenengan. Akhirnya ada institusi Islam yang kita jaga dan jadi bahasa. Ya podo nak ana kiai bakat pilpres terus ngoten, ana tamu bakat pilpres. Mbok ning warung ya bakal ya jadi bahasan terus. Ya tidak apa-apa, memang tidak apa-apanya. Masa bakat SBY, BJK lebih sering dibanding bakat pangeran. Iku Islamnya umur pirang dino kok ngono iku. Pangeran sing kita imani mulai lahir sampai mati sampai soben ila abadil abad itu harus sering kita beri prioritas. Luwih sering kita bahas. Wasabbihu bukratan wa asila. Piye bukratan wa asila iso dadi tim sukses ora tim sukses. Ora wasabbihu wamdahu bukratan wa asila. Hune rujuke ning capres iku. Dan pujilah dia bukratan wa asila. Ora ana ajaran Quran wamdahu bukratan wa asila. Sing ana wasabbihu bukratan wa asila. Gua sesat Allah aliranku. Cek mlebu swarga mun ngono. Mergo ana dalile. Niku kula seneng model Ibnu An. Kula ngrasakno tenan. Coba di era modern menariknya orang kayak Ki Arwani itu menarik apanya? Duit rapati duit, wong ning dalem ae. Tapi karena beliau konsisten istiqomah bakat Quran. Wong pergerakan ke Kudus mau kepengen ngaji Quran, ngaji tajwid, ngaji maksud. Lho untungnya nak menibet bener untuk apa saja? Untungnya nak muni latak mana mencuca-mencucu untungnya apa? Tapi karena kiainya bakat terus ditirakati, wong tertarik, kepengen mau latak mana bener. Engko nak berseparuh bangga. Wah, ini kemelek ora lulus. Sing lulus banggane ra karuan. Lho wong kok trimo bangga be latak mana. Sementara wong liya bangga mergo dekate SBY, dekate JK. Paham nggih? Tugale institusi kulangan juga ngono kok wong bangga misale rogen pun aku tau nyucup Bali maksud mau dhisik pas Mbah Hamid Pasuruan sik sugeng sempat Lah nek nyucup untuk apa misal. Tapi karena kita Islam yo bangga tenan nggih mboten. Mergo wong wis do bangga mergo salaman mbek SBY JK difoto. Bapak ruang tamu fotone SBY napa? Ya tidak apa-apa kalau tidak apa-apa tidak apa-apa. Tapi kita harus menyaingi itu. Nak wong bangga salaman mbek JK, aku bangga salaman mbek Pak Hamid, Bali Maksum, Mbak Arwani misalnya. Paling enggak ditandingi dengan kesalahan. Memang kita ada anti beliau, tidak apa-apa. Kalau lagi milih antara SBY JK, kalian sinten? Megawati, milih, kalau tetap milih, salah sitok milih. Itu orang milih kabeh. Kalau ini buat nanti golput, tapi terdiri golput terus. Jadi benten golput, terdiri apa? Rian pas pilihan Rian, kalau pas pilih pas tenggene Mekah. Lalu wingi-wingi kertune hilang. PPS lawan kula. Gus milih boten. Wah kertu kula hilang. Pulang tani Gus ambillah, pancen ning desa agar kiai mulya ada karuan, pegawene desa. Kok mun hilang Pak, dadi gempur boten bisa milah. Wong darani golput boten wani bojo kula ra kon milih. Milih sinten Gus takok kula. Ya milah kok ono kok pilah ono utama. Nah, carane sholat takok aku, nah carane milah ora usah. Saya itu saking ingin konsistennya menjaga konstitusi kealiman itu sampai begitu. Pokoknya tidak bakat liyane urusan ngalim ora tertarik. Mane kata tamu sing kecewa ben kula. Gus Ba nak ngaji ramah, nak tamu nek gak ramah. Wong ngalim juga tamu-tamunan. Wong ngalim juga apa? Tamu-tamunan. Takoke ra kok. Sing juga pengen tambah juga, sing melarat kepengin mungkin dia arah carane juga. Wong aku dhewe arah carane juga, kok kok kepengin apa? Juga. Amat lamun iki ilmu nek Kanjeng Nabi. Kula amliku li nafsi dara wala nafa nila napa? Masyaallah. Walaupun tu alam luwe balas taksartu minal. Wong kok takok aku mandharat atau manfaat. Aku yo ora roh dari Kanjeng Nabi. Umpama aku ora sing apik tok las taksartu minal. Kok nasib ku ora apik terus. Wong aku dhewe ora roh dari. Mun kadang kiai bodho ditakoki carane sugih ngeke ijazah. Wong dhewe lawake wae lebih sempal.
Ame salin yo ora kelar. Kok ngijazahi wong su? Pede. Mune dhek ora dalan itu uga kok malah. Iku kaya ning pondok. Joko tuwa ning pondok. Nyimpen donya mak, donga makat. Baung dene ora perawan ngambut kok ngedaro donga napa? Maaf. Lah nek dene laris sak wong ngantri. Jadi ora ono sing napa? Penting, contoh gampang ya. Sekarang itu contoh mudah itu gini. Ketika semua orang bicara pilpres, maka kayak pilpres sebuah agama. Wong ngalor ngidul bakat napa? Tapi sebetulnya bisa kita tandingi. Yaitu tadi contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani itu orang sing bakat piye carane ngendikan dot bener. Carane ngendikan bedane sin mbek sin. Sing nerangno huruf sidal sakmene, huruf sing rokowan sak. Itu kan gak menarik. Nek iso huruf sidal piye? Al-Maliki yaumiddin, yaum kudu siddah, din kudu siddah. Terus iki huruf rokowa, iki hamas menarik inti. Padahal dalam demokratisasi wong menarik. Mensejajarkan antara kaum pinggir dan kaum tengah. Ana ngomong sesuai pasera karo. Sampai Indonesia dipimpin oleh neoliberal. Sing ngomong ya ora paham, sing bisa ngomong ya napa? Kita harus ngomong ekonomi kerakyatan. Lah sing ngomong ekonomi kerakyatan duwe wis 4 triliun. Rakyatnya tetap ra duwe. Ora, yo dekne ora rakyat, wong duwe sak triliun gak ngarah rakyat. Coba tema-tema ini memang menarik. Akhirnya kiai-kiai kabeh takok neoliberal itu apa? Ekonomi kerakyatan. Boleh bukune tok kakuati. Arab ini kene malah katut pembahasan mereka. Iku naudzubillah min dzalik. Jangan harus mereka sing katut bahasan ki. Lho kula mboten sombong, cita-cita kula nu tunggal. Umpama kula jengben. Nah, maksudnya nek diparingi umur dawa, tapi kula mboten tertarik jelas. Umpama kula ditetir dadi gede disowani presiden umpama. Mbok piye wae cek aku sebagai manusa ya doyan dhuwit, doyan pejabat, sebagai manusa, pas umat manusane maksudnya paham ya. Tapi saya sebagai ulama tetap tak ajari salat. Apa saja yang khas agama. Gak gelem ora usah sowan. Niku kula pun janji teng pangeran. Artinya hak kita sebagai ulama tetap ajarkan. Misalnya andaikan presiden datang ke saya tetap pertama bilang tentang bagaimana cara syukur yang benar. Bahwa Anda sebagai presiden itu hanya status menurut manusia. Di mata Allah tidak ada presiden, tidak ada rakyat. Yang ada inatromakum indawu apa? Tetap akan saya ajarkan. Kamu ngono ya ora usah ketemu. Wong aku kenal presiden yo mangan, bar kenal yo mangan padha wae. Orang yang sekuat kita dalam memahami pentingnya surga dan neraka, pentingnya ridho Allah dan suhtuwa, itu akan melihat begitu-begitu itu kecil semua. Karena kita tertanam di otak kita, di hati kita yang terpenting adalah suhtuwa atau ridho. Angger wong kok anggap ngono penting, berarti orang sering di hatinya tertanam ridho Allah atau suh. Coba kalau orang tertanam hatinya, aku diridani Allah, aku dibenci Allah. Iku nganggap wong ngono iku nggih biasa mawon. Artinya biasa ketika presiden sowan ya ini dalam rangka menggapai ilah ridho atau ilah sukses. Iki nyerempet neraka apa nyerempet suar. Ya, tapi tak perhitungan kapitalis cara nasib kok adoh banget mikire. Ya ora usah kok ngono lek nek ketemu presiden pikirane kok ngono kadoh. Aduh. Lah tapi kadohan kuwi Islam. Ya adoh ya ora adoh sing iku sing jenenge napa? Islam. Mulane kula seneng nggih niki pendapat Ibnu Encakno niki. Mun ngantuk. Kula nu dia anak umur 2 tahun setengah. Sing nomor tunggal umur 7 tahun. Roe kula niku pokoke anggere esuk mulang Quran, angger mulang nggih mulang tafsir. Ngoten tok. Niku ketika toko-toko ning bapak milih apa? Partainya bapak apa gitu? Bapak itu partainya Al-Qur'an. Mergo roe dekne bapake mbok bapak Quran tok. Anak kula, ya itu betapa aneh kula cerita, betapa seringnya pembahasan itu akan mendikte suasana, ya menciptakan. Di kula kados ngeten iki mulang teng sarang iki paling tiyang ngenteni kula mak takok. Gus kula tenteni Gus wingi niku kula jagal ayat niki artine napa wah beneran ketemu jenengan. Jajal sing kiai biasa bakat politik. Kula entuk kiai jenengan milih sinten badhe kula entuk. Wah wadah wah. Sementara nggak batal loh, kiai dari kula ora usah batal ya. Ora usah apa? Batal. Ini penting. Apalagi kita punya contoh.
Ya, kita punya contoh kayak Ki Arwani, Mbak Dimyati, banyak kiai-kiai yang konsisten ngendikan hukum, kemudian dia diangkat derajatnya lewat hukum. Lho wong kok iso mulya liwat zat ku piye jajal zaman itu. Ki Arwani sana turune sugih, mulya iku barokahe zat. Mbah Munawir barokahe napa? Zat. Lho wong kok iso mulya barokahe napa? Zat. Oh, cara zaman saiki wong mbah mulya proposal iki kok. Wong kok mulya liwat jalur napa? Zat. Ora tok lho cara teke wong saiki napa? Wah. Mulane ngomong Quran nak donga tapi wabisi ini apa wabil kafi karomatan nabi dodi. Mergo uripe barokah zat, barokah kaf, barokah hak. Apa gak batal lho ya? Syaratnya apa? Tapi andai kan zaman iku Mbah Munawir, Mbah Arwani kok batal. Eso maksud wis bener Quran kulanya dibeli arah de dhuwit ya sum. Batal lah tutup agama ora. Lha iku pintere Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nganti kabudut ora batal. Apa meneh dene suhune malah ora pantes batal lho. Kanjeng Nabi nganti mereka kabudut ngendikan konsisten, aku meh mati. Ora ninggal apa kecuali amro ini. Intamak sabtu bihima lan tadilu abadan kita bawa wasun. Ngono terus Nabi mulai jadi nabi nganti mereka kabudut pokoke anggere ngendikan aku ninggal perkara loro kita bawa wasun. Nah. Coba misalnya Nabi keterucut batal. Aku wis nabi, pleke pangeran. Jupule ora duwe dhuwit itu. Wah, tutup Islam tadi itu dadi Islam. Paham ya, mulane kula kepengin nantut nabi ora melok nutup agama, paham ya? Lha kula biasa nak tak bojo kula. Gus niki anak kula badhe periksa duwe dhuwit to. Ora nak duwe digoleki, sing penting aja ketrucut nek ora duwe dhuwit sumpek kabeh. Nak ora duwe digoleki, tapi ora usah ketrucut nek ora duwe dhuwit sumpek. Dol-dol napa ta apa? Wong adol TV yo ora M, wong adol agama ora M, kok adol TV napa? M. Lha kula kadang jarang. Misale sepeda ontel kula dol. Kadang ana tak Gus sepeda ontel mbok dol. Nah, Gus sak kancane napa? Gus rata-rata kancane kejabur. Zaman akhir adol ontel M, adol agama gak M. Wah kok nyindir ora nyindir. Lah aku yo nyindir, aku nyindir gak ora, ngene kok. Panen tak jarang. Uang itu sering lho, kalau kula dijagal. Kalau dalu kula bar magrib, berhubung mau ke Jogja, bar magrib kula iki tuku mie ayam teng Pandangan. Nggih kumpul wong awam. Kok seneng teng pasar Pandangan. Wong alim senengane marung. Nah terus apa? Wong marung iku nulung wong siji warungi mergo marat iso jajan, mergo ana sing napa? Marung. Lah menasir ki adol agama ora marung napa? Tapi dasar keramat nggih kula mboten nate jatuh perkara ngoten nggih, tetep keramat mawon. Artinya biasa kan kalau mahrum ra keturunan damai memang. Ya tetap mulia kalau karena saya menghormati Islam. Bukan dalam rangka melecehkan institusi napa. Saiki kiai ra di dhuwit ku F. Sementara sing ngadol agama gak dianggap napa. Mane niki lewat ngajine Ibnu Aun niki kita punya pendirian. Quran ku bakas terus. Nggih dalam ilmu lughat tafahama ya tafahamu tafahuman artinya apa? Memaksakan paham. Wal Quran ayyatafahamu. Sehingga karena mereka memaksakan paham, sering dibuat dialek, dipakai tanya jawab. Kulo nu nganti sakniki ngoten, kulo syukur nggih bahwa pergerakan di sini di mana-mana itu orang ingin tanya. Carane memahami ayat secara benar gimana? Kasihate waqiah apa yasin apa? Ini lebih baik ketimbang kita ngomong ulak-ulak urusan duit. Ya itu sing disebut tadi Nabi wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Kowe nak dadi wong alim, iku niru Kanjeng Nabi. Urusan donya aja mbok delok suwe-suwe. Kok mesti kowe kena fitnah. Kowe tertarik bakal capres mesti ro SBC ning TV. Wong kok mulyane ngono, dikawal wong buare, numpak mobil wong melayu ngawal. Delok iso kalah wong kok mulyane. Bareng wong sing kecelok wali mbok sowani wis watuk, engsele coplok. Paham nggih? Anake meler. Nggih. Lho jenenge nafsu mesti tertarik sing keren ngoten. Mulane dari pangeran, aja geman mat. Mripatemu ndelok mbek wong-wong sing tak kei kenikmatan donya. Nak mbok delok suwe-suwe mesti dadi fit. Kulo niku wis wong alim. Niku nak ndelok gemerlape teng TV kadang kita tertarik wong kok mulyane. Kita turu maca omas
hubungi nyamuk potongane wong iku nyengkel nyamuk sitok militer gak trimo. Mari bakar ana nyamuk sitok militer. Ora tertarik ku piye? Terus kenal kok gak bangga wong nang kenal wong mulyane kok. Mergo kowe sering delok akhirnya kena fit. Coba kalau sampean sering maca tentang Hasan Asyadzili, maca sejarah Abu Yazid Agus, bukan sendiri nek di cita-cita kepen dadi wali kok Hasan Asyadzili. Yo kepen niru pelakune Abu Yazid. Artinya betapa orang itu mudah didikte oleh yang sering dibaca, yang sering dikagumi. Lan kula nu anggere delok TV, kula nu ndelok TV mboten nate suwi. Sate delok capres wis sekedar. Kadang gitu nangkerti wis bagus kok nang delok ora tau tamat. Ya ngaku maca Qur'ane kadang ora tamat, delok ngene apa? Tamat. Jadi aku mencetak jarak ben roe separo. Paham sih, ya. Terus ora tau tamat kok delok capres cawapres apa? Tamat. Lho niku ilmu tenan. Paham ya? Jadi niki wal Qur'an ayyatafahamu wa yasalu. Ya kita itibar baru kayak Mbak Munawir, Mbak Arwani, baru kayak ulama-ulama dulu. Wong kok tertarik ambek ndok. Nyatane pangeran yo mulyano beliau lewat jalur napa? Ndok. Nah wong mau ngodi model Arwani mau kepeni iso ndok jajal. Mau kepeni iso napa? Mau niku ustate udah kurang ajar. Mergo nak wong pertama ngaji ya mesti a'udzubillahi minas ayo beda mbek ayin. Mak barang mangan perang ukurane iki mlebu. Mergo nek Arwani kan sopan, tapi satu-satu ndek ora kaca. Ukurane iki mlebu. Sing kalkulasi kadepi wong Indramayu, wong Tegal. Wa iril maghdubi alaihim wala kurang kenceng, sidak wala nggih. Wis ora tau iso. Mergo kiai Tegal Indramayu daerah kono mbok ngalimo sundul langit walet toli. Selesai ana kontesto. Gini loh Pak, dot saya dan dot Bapak B. Gini loh Pak, dot saya dan dot Bapak. Ya itu gale ngajari dalu bingung. Nak dale Ki Arwani dal-dal Jawa Tengah Jogja isih padha. Alhamdulillah. Tapi nak dal-dal daerah alusan mesti mirip dal. Alhamdulillah. Mesti mirip napa? Dal. Lah nak daerah wong kulonan malah kok alhamdulillah. Jadi ya iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, akhirnya dal saya dan dal Bapak. Loh tapi kan lucu, wong sak donya mau pergerakan pembenahan dal, paham ya? Wong wis geger neoliberal ekonomi kerakyatan nek kene geger perkara apa? Dal. Pak